Permana Wolong sawise datang ora sabawane gegudungan datang ora wah sapirono satu tumak apa langkang kapya sore Diri wonten ing pagaran ingkang saru datang papan ingkang bopo datang menentang wonten sanggar mamelakan panjat koko sing tuwa kang melun tumut jiwa trepatan ingkang liwat kang dipun panggih dening risak bopo panjat koko tuwa kang melun kanthi sendako salam babakan kawasan obat ati foto itu Kajab bubusing bopo kang kemelun bopo watara sakiraning sang bopo sigoro bebasan ora tegas dodane kalombo ora bopo sampo setan mari gentayangan gendruwo pindalu Saraswati ora das dodane sang bopo ngadep sing bopo kang kemelun Bang Sanjaka Palam Kota Satu Bagakan Kawasan Mata Aji Moca ini Ansasane sang bobo ngadep kuku tubo kang kemelun gandanya yu mangambar abad Tupo amara sang siraing sang bobo ngebeki wonten ing pagelaran Jawi Bawasan sumundul ing antariksa anggonjengake kayangan Suraya saya ndamel kageting para Jawata Gung ingkang wonten ing Suraya ingkang ndamel kageting para dewa dewi para hapsara Sundawsari para widodara widari ingkang arsa mandhap wonten ing Asmadya Sigara pamarawis sumbering gara gana prangkan kiri golari sang bapa Arab kadhep kuku sing duka kang melun sedangkan salebet kang kadhep timbakan basa matek aji padha ing griya kadhep duka kang melun kang kebeki wonten ing pagelaran Jawi mereka ngatek gas pote kang karsak bapak mundang perkentayangan gendruwo tetan Saraswati ing sedya ambung gawe rengging swasana pagelaran ing Kalawati Ore sang bapa kadhep kuku sing duka kang kemelut pitra kanugrahaning Gusti kang gawe kuku sing obrak kuwasa wae rantas palang-palang kutung sang bapa pitra nugrahaning Gusti kang Yo angene ngaparaken karya dening para putra manggon sawro manggon ora dodo sang ora ayu Ratu Sudibyo Pramudita sekaring bawana mesti lilo Jawata sang Hyang Wasesa oh praning wasana panika kantung asina dening Gusti Padi kawula ana tipae kapara ingkang kasangkosa Sirangga ing Pratiwi tipas sarimbit garwa nandhang asmara temah ing gena Indra Brahma kang pun napa-napa dasar traing pandal duwe negari ing bolo ingkang winasih jahani galuh tandra kirana ing sarimbit asaken asma panggigang sarikma dupitan kono baya kang bisa misahake titah sakloron kae kana demoro sakluhu kang murgen kamudha pantes tunamun dadya pinangka beban carita ing dalu menika mangke satwa gambar daya katurang tumanduk dhateng sagunging para warga agung wonten ing kadang atine krat rahayu kang tenang Koko sing tuwa kang para ngambara ngebukit jroning sasana payah sumundul ing antariksa sumundul ing kayangan Suralaya andhapake para dewa dewa Apala Sundawsari
amrik gandaring puspita lan ngambar poting sakpadyaning sasana sawanguning marga kawasan taparing sasa kagem salam damel daya tentrem ing wiho pagaraning kalune kemangke paripurna sang bapa pemento dhateng senubaraning Gusti marga kawasa bahasan nuraken jonggonan kasta muha wasep lan dhateng senubaraning Gusti purpure kanthi purwadyasana lulus rarja kalih badha panggih ing yana para Gusti andawa sangsa kagem dhateng para kadang marga panggala dipa saputra lahing sekaring bawana lagi sira sing kaya sampira barisan bapa aduh Gusti kantuk beragahi tugahe Gusti kang Maha Agung Panggala Dipa Saputra sampun kawistara sang bapa sampun ngadeg jejeg bebasantan uwal saking Bantala bendane nganti kaya tugu Sinakarta cemedhi kabenake ing asta kanan wah kiring kanthi pangipat-ipat katon kumlawe ngajab bilahi perbawane cemedhi lampun to kasbrake ing awang-awang jumlegar swarane kadya huruf Orneto wah Roko Manggolo Dipa Saputra Sas ana bebasan daya pengasaning cemedhi lamun to kasebaraken ing awang lakaya sigar-sigara nganti adu merapat lamun to jumedhule cemedhi kang agiri kiri dadi gara-gara ing sejane dudu cemedhi kang kapiyarsa nanging ipat-ipating tali-ati lan pangrasaning jalma manungsa kang kudu den waspadani mangkono kang kagambarake swaraning cemedhi kang kapindho wah Roko Panggala Dipa Saputra Mega Pro Audio Matur lamun to kabuka lan kawedhar beka rencana
kang tumeka wetan lan saka kulon Baliya marang papan dunungmu dhewe-dhewe. Aja sandung srimpet marang kartine ingsun. Lamun ta ana beka lan sekala kang tumeka saka lor lan kidul sira bali aja tumama marang pandra ingsun. Bebasan becik katitik ala ketara. Wah! Roko! Panggala Dipa Saputra Ila Wah menika to warnane cemeti kang badhe kapirsa nenggih kang pamungkas ya kang katelah aji pamungkas pratandha lamuta katurut ing luput nyuwun jagung ing paksama kandha santi sura dira jane nglat tebur jroning pasuti sapa kang nandur bakale ngunduh sapa kang lumangka cidra bakale nemu cilaka kandha santi jaya jawi jantine ing sambi kala rahayu rahayu wah roko manggolo Dipa Saputra sas wis katon pandang setrawangan penduk akan dalu ing akumbel wonten saking giling kademancung radening krat kabirat dening para-para ingkang kinagengah kinarya menaken sabut jagat inggih girat sekate ngrubeda mugya panjenenganipun Bapa Semeran Gotrah keluarga panggih rahayu lajeng niskala nirbita nir ing sangsa satepah Gusti paring sangsa agung ambabar daya katentreman la qaula wala quwata illa billahil azim Allahu akbar. Niki prakandhang Sutrisna Budaya Saderipun pagdara kita awiti hasil foto kalian keluarga saking Manggala Dipa Saputra kula semagen semoga pasugatan kaping setunggal samenika medalipun kuda kembang kang cacahipun 6 sakembaran kakak begal dari Prabu Jalaisang Gisawadya balane kados pundi babaripun sugeng pinarak sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning pagelaran babile samangke wonten kalepotan nyuwun agung ing pangsama nuwun semoga Manggala Dipa Saputra